Terus Mas Ari nggih saderenge ngaturaken dugi panuwun kagem warga masyarakat Tambak utaminipun lan ugi para rawuh ing dalu menika. Ora kaya beniki awake dhewe diwenehi nikmat sehat ya ora ketang rong dina kepungkur teko ndek wingi mau sore suarane awake dhewe entek jam 15 nanging bareng munggah panggung isih ana donya sithik-sithik kanggo nyuwara nyanduk ya iya mak saged sowan malih wonten ing pasar Tambak udakara wis kaping sekawan iki awake dhewe tininggalan rene alhamdulillah ya Nduk ya iya mak syukur awake dhewe sak rombongan dhisik tukul budaya saiki bareng Sinuwaras oh iya kagungane pepundenmu panjenengane Mas Bayan Supri iya Pak Bayan Supri gamelane bergas rayange hebat iya iya Pak penabuhe ya kompak-kompak dari sebagian ana sing saka Solo Sinuwaras saiki regenerasi sing nom-nom sing tuwek pabrik ya karo Pak Kono karo Pak Ewi aku tunggu tingkat kanggo tuan-tuan iya iya Pak Kono saiki ngendaki wis rada ra krungu kok kendane juga kebutan putu ya pengen dasar ketemu putu ning omah banjur iki acarane opo Mak acara tahunan Nduk yaiku saben sasi suro malam Jumat Wage oh iya malah iki ana peningkatan Nduk peningkatan piye Mak sing sekawit pasar Tambak iki dianakake amung 3 dina taun majuning taun mundak dadi 5 dina terus dadi seminggu iya terus bareng iki taun 2026 iki dadi 11 hari Nduk oh iya ngono kemajuan matur suwun iki ora awal saka pambudidayane panjenengane para panitia dan pangarsane dening Pak Ngatiran ugi Pak Bayan Nanang lan uga panyetuyung lan panjurungipun Bapak Lurah Bapak Lurah Sribit iya mulai kapan ya matur suwun iya nguri-nguri budaya tinggalane luhur dimen ora ali marang kula bukane kajaba nguri-nguri sing gati uga mujudake rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala pasar warga masyarakat Tambak tansah pinayungan berkah Gusti awujud nikmat sehat bagas waras lan uga papan ingkang subur makmur kula tansah cepat rejekine lumintir tan ana kendhate ajaba mujudake rasa syukur nganggo sarana batin kanthi cara ndonga uga linayake kanthi cara gelar kabudayan sing endah kaya ngene iki Nduk oh iya ngono banjur apik pinggone wigati iki uga ngucapake rasa panuwun lan kirim tandonga marang kemurwaning dusun Tambak utawa cikal bakal dusun Tambak kene Nduk yaiku panjenengane Eyang Girinata oh iya mau ngarep durung di gamblangake bab sejarah Eyang Girinata coba biyung ora ketang sekilas utawa ora ketang sithik kuwi wedarno sejarahe kepiye ya ngene ya Nduk zaman semono ana putra ratu ing Ngayogya kekasih utawa asmane Raden Girinata
kang nandhang sakit kulit utawa lara kulit. Miturut sumber ceritane, gerahe iku dalan lair. Oh, tegese kawit lair. Lara kulite kuwi mak. Saka sing katresnane wong atuwa marang anake, satemah maneka warna srana dening sadani. Maneka cara dilakoni Bali kapan? ditanggake mrana mrene prandene panjenengane Raden Girinata ora enggal mari. Banjur sawijining dina Nalendra Ngayogja antuk wangsit. Dene wangsite yaiku Raden Girinata bisane waluya jati. Kalis ing lara nyenta kalarung ing Bengawan Sala. Ngono. Kakak ora malah. Enggak apa-apa, wis kan. Kanthi niat sing ikhlas lan pitaya utawa yakin marang kawasane Gusti Allah. Golek tetangga banjur dilakoni. Raden Girinata dilarung ana Bengawan Sala nganggo prau jorok lan dijogo pendereke cacah ana loro. Lan uga dibekali utawa disangoni bahan pangan. Dawuh Sang Nata marang Raden Girinata, yen to bekal pangane wis entek ya ing kono papan dunungmu. Sing cerita nuju dina jiwangake Wulan Sura Raden Girinata wis entek banjur nepi sapinggiring Bengawan gawe patok kanggo tambataning prau lan uga yasa padunungan utawa omah ing wewengkon cedhake patok iki kang dadi cikal bakal dusun tambak kene no. Oh iya iya. Banjur aku uga krungu nek pasar tambak ngene iki kok wadine ngenyang rego kuwi lara-larae kepiye to Pak. Nah ngene lho. Sawise panjenengane gawe patrok nggo tambataning prau banjur Raden Girinata tetuku utawa blanja bahan pangan pirantine omah komplit tanpa namar utawa tanpa ngenyang rego. Banjur dadi tradisi teka seprene iki Nduk. Wong ana tetembangan ngalap berkah ngono kae semua tak kira ya ngono kuwi Nduk. Iya eling-eling tinggalane leluhur iki mau dadi ora ana alane awake dhewe ora lali marang mula bukane. Iya iya Pak. Bareng-bareng kamu. Banjur kene Nduk. Mantap. Bahagian bengi iki uga sinekuyung akeh banget Nduk. Sapa wae Mas. Kaya dene sound system AA nggih menika menawi boten kleru. Kados padatan nggih. Oh nggih, matur suwun. Terlibat sound. Alajeng ugi dipun sekuyung jelas goyang agungane Pak Harman Streaming. Iya iya. Lan uga Nduk pagelaran ing bengi iki uga ora awal saka panjenengane Bapak Bupati lan Wakil Bupati Kabupaten Sragen lan uga matur suwun kagem Dinas Kebudayaan Pendidikan Dispora Kominfo Puspita Kecamatan Sidoarjo saha anggota DPRD panjenenganipun Bapak Bayu. Iya Pak Prawo. Lan uga Kepala Desa Kecamatan Sidoarjo uga matur suwun. Iya Pak. Ora lali Pemdes Ribet Pak Taryo dan jajaran ya. Lan uga matur nuwun ugi panitia pasar tambak. Iya iya Pak. Ugi matur suwun kagem panjenenganipun Bapak Bayan Supriyadi. Iki yo bayan ing pemerintahan Desa Sribit kene yo Pak. Awit alate wayang gamelan sak penabuh komplit sak sindene. Lah iya. Ditepuke no sapa iki?
mergo ana wajah-wajah baru iki sing biyen durung tau ana iki ana peningkatan iki. Dhisik pertama iki sinden mung siji. Tambah dadi loro iki malah dadi papat. Nah. Oke, ditepungake monggo dipun cepeng mikrofonipun. Saking sisih dalam mriki. Nah. Yang paling ditunggu-tunggu. Apa iki? Selamat malam sayang. Ratu lawang itu. Nggih. Dipun tepangaken lho. Nggih, dalem Novi. Nggih, Novi. Nggih. Gawane Mbak. Nek wong tua-tua ya nyeluke Novi. Di dalam Gawan pe. Kula saking Solo. hubungan Seragen. Nggih. Kok urut lah nginep seminggu nang Seragen urut Seragen. Training. Oh, training ya. Iya, di Novi, statusnya wis cetha rasa tengok. Nah, ngelerek. Ini wajah baru, nah ini masih gadis. Oh, sekini ya gadis. Oke, gak ada sinten asmanipun. Asma kula Oh, Audi. Oh, ngene iki lho. Jenenge cah nom-nom saiki kuwi Audi. Adio. Ya kan dia jenenge Tamiya. Tamiya. Audi iki dalem saking pundi lho? kula saking Masaran. Oh, Masaran nggih. Tasih sekolah nggih. Asih. Oh, nggih, PKL. Wonten SMK Negeri 1 Tanon nih. Nggih. Nah, ini dia salah satu aplos buat Seragen karena sudah ada SMK satu-satunya seni di Seragen yaitu SMK Negeri 1 Tanon. Aplos buat SMK 1 Tanon. Iya, Audi. Tas pinter dong. Kelas 2 naik kelas 3. Oh, ngeten nggih. Matur suwun. Sampun kepareng yang kuyung kardianing dalu menika. Aku udah kamu ya. Nggih, larek setunggalipun. Dodol. Yang di rumah. Monggo, Dok. Ayo, Dek. Asmi kula Ellen, Pak. Nah, tenan Ellen Audi Ellen. Bener angel ini. Nggih, ampun kenal karo sing gunang niku nggih, Dek. Ya kelamin nih. Ellen pi dalem saking Kula saking Sadar. oh Sadang. Sadang niku klebet. Asik lah. Oh, ngeten nggih. Ini sak kelurahan kok malah rapal. Menurut aku gak tahu ditanggap nang desa aku dhewe kuwi. Nggih. Tas SMK nggih. Nggih. Iya, SMK 1 Tanon. Nggih, matur suwun. Nggih, sing pinggir dhewe perlu tenange ra. Mbok-mbokane iso. Nggih, Mas Dalu. Nggih. Dari tetangan dalam Jelasari. Iki dhisik jane wis arep tak pecat mergo makan ning Rembang iki Dewe. kencan jam 1 lah kok jam 5 wae lagi tangi. Aku aja dipecat ya jane wis arep tak pecat ning gandeng nolas. Alhamdulillah, tapi tetap Bodong kata wong. Iki kuwi dengan matur suwun kayaan niku sing godeli ngene niku. apa nggih? Nggih. Saja. Is dulu. Wah, aku tidak naik. Karena gak ngomong terus lunyu. Apa itu? Nggih, matur suwun. Nggih, niki Pak Lurah, Pak Bayan tasih regah nika. Tasih nggih menawi tasih dipun aturi minggah wonten ing papanggungan mriki. Monggo, Pak
Lurah saha Pabayan monggo aturan nyaket minggah wonten ing perandungan menika. Wilujeng dalu Bapak Lurah saha Bapak Hayang. Sugeng dalu Nggih. sange Nggih. Pangapunten dalu menika radi boten. Sekeca margi wiwit kali dinten kepungkur menika jam 11. Swanten menika boten wonten ing delalah pinujuning dalu menika sawapan dening Pasar Tambak satemah saged muncul kemalih swanten kula. alhamdulillah. Nggih, nggih. Kula suwun pangandikanipun panjenengan babagan Pasar Tambak menika, Pak. Mbok bilih kala wau wonten sambutan dereng saged cacakup ing wekdal menika saged amin duwi penggah menapa kang dados wasikati Pasar Tambak dalu menika. Apa wae lah. Oke, matur suwun Mbak Sange. Apa iki? Nggih, menika alhamdulillah kula minangka wakil saking panitia aturaken panuwun dumateng sedaya pengunjung Pasar Tambak. Amargi mergi panjenengan sami Pasar Tambak menika saged meriah, saged ramai. Nggih, Terbukti menapa kala wingi niku sing taun 2001 ya. nggih. Menika macete namung dugi tengah-tengah Sabin menika. Lah niki wau pun dibuka 10 hari macete dugi Jabarat dugi Sripit menika. Karawane teman. Lah nggih. Terus mereka membuktikan bahwasanya Pasar Tambak menika saniki rembaka. Nggih. Nah, alhamdulillah kok disampaikan kali Mbak Sange bahwasanya semakin tahun alhamdulillah semakin berkembang Pasar Tambak ini. Nggih, leres kula nggih nyakseni Nah, nggih. menika. Lah menika boten terlepas saking arahan dari beliau Bapak Sutaryo selaku Kepala Desa Sripit ingkang nyengkuyung nyepot bantu punapa kemawon. Lah menika terbukti niki sing wonten durpres wedhus regi petang juta nggih saking beliau Bapak Kepala Desa. Lah aplaus kagem Pak Lurah. Nah, mugi-mugi kanthi kondisi nggih menika ramene menika. Menika nggih apa ya? Akses dalan menika nggih tesih kurang madai. Pramila kula minangka wakil saking panitia ugi pemerintah Desa Sripit saestu nyuwun pangapunten dumateng sedaya pengunjung amargi menapa nggih
ketika wontenan sehingga panjenengan sami anggenipun badhe tindak mirsani wayang wonten ing pasar tambak menika sampai keringetan. Kula wau kalih Pak Lurah, kalih rekan-rekan Pak Camat wau, Pak Bupati ajeng rawuh wonten pasar tambak menika ngatur sampeyan. Sampai katae menika nggih keringetan dados sampeyan. Boten sekeco. Alhamdulillah mugi-mugi harapan kula tahun 2027 dan salajengipun pasar tambak selalu ada gebrakan oleh Pak. Amin. Amin amin. Ngeten bucange. Nggih nggih nggih. Nggih matur suwun. Kula menawi Pak Lurah. Nggih, matur suwun sanget. Nggih. Bila sedaya kegiatan menika boten terlepas saking budayanipun para warga, khususipun warga tambak. Apabila panjenengan sebagai generasi muda masih sakit murid-murid kebudayaan, saya salut. Mudah-mudahan bisa menjadi suri tauladan kepada pemuda yang lain. Amin amin amin. Monggo dilajeni sebatas panjenengan mungkin dados dalang sing muda. Amin amin. Pangastu panjenengan Pak. Saniki pun terbukti panjenengan Bapak itu sudah betul nih di dalam. Nggih. Saniki putrane dari dalam ya sangat kondang. Amin amin amin. Jenazah mengatakan ugi ngaturakan agung bangun lebih dari mereka panjenengan sampun bisa mengguyur kegiatan wonten ing pasar tambak menika ugi yaitu grup karawitan Sinular. Nggih, laras. Saestu laras ini napa pernah buih kopsek timur-timur sangat. Nggih, menika dosen karawitan isi Surakarta ya kan. Mahasiswa alumni ya wonten. Nggih, ini suatu pengembangan kebudayaan apabila nanti kedepannya kebudayaan Jawa terutama wayang kulit ini supados diangkat malih. Amin. Amin amin. Ada nih. Jadi saya sudah mohon sama Dispora di Dinas Kebudayaan juga nanti kedepannya tradisi seperti ini akan kita laksanakan mungkin lebih berkembang lagi. Amin amin amin. Mungkin panjenengan Mas Bram juga saya mohon partisipasinya. Nggih, siap siap Pak. Ada nggih? Nggih, siap. Matur suwun dumateng pengunjung ingkang sampun kersa nderek nglajengaken kegiatan rutin wonten ing pasar tambak. Mugi-mugi kanthi panjenengan tindak wonten ing pasar tambak barokahipun berkait dumateng panjenengan sedaya. Amin. Kanten mestani Nggih. lajeng Nggih, matur kami suwun. sangat menghibur dumateng para penonton serta para pengunjung wonten ing pasar tambak. Nggih, matur suwun. Nggih, sama-sama mboten sesekarang rumiyin Pak. Jono. Matur suwun. Jadi kita gabungin Oh, ngeten nggih. sketsa. Nggih. Gawer. Mas Bram, Nggih, wonten dawuh. lagu Gawer. kesayangan pun Pak Lurah menika kangen ati. Oh, ngeten nggih, nggih. Pak Lurah piyambak nggih ya. Nggih. Nggih. Nggih, Pak Lurah nggih. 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 Nggih, kagem sapi sayang ugi kagem Ibab di pengunjung pasar tambak. Ram. Lah kuwi seperti sih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, matur suwun Bapak. Sami-sami. Itu bahasa Nggih, nggih. Pak, nembe pilot iki mboten es iki. Nggih, Pak. Nggih. Pertambah-tambah kangge menuju sah. Mugi Gusti ngridhoi. Amin amin pangastu panjenengan. Kapan? Jeng napa Mas Bram? Benjang akhir tahun. Wah, tambahin, Bang. Desember. Saya berusaha tak tambahi. Pak Isi siap. Nggih, matur suwun. Pak Haji mriki. Nggih. Nggih, matur suwun. Monggo Pak Lurah, kangenin ati nggih. Monggo kanca-kanca sinu laras.
usia orang tekan izin saya turun. Nggih. Ini Pak Bayan saya. Nggih. Pak Bayan ganti. Nggih Pak Bayan. Bila senilaikan mawon. Oh, kelihatan nggih. Ini ampun kesukaan lagunipun pasar tangga. Reboko apa pasar tangga? Reboko. Nggih. Ini ciptaane Mas Bram nih pasar tangga Reboko. Nggih. Monggo anu mandhapipun Pak Lurah kali Pak Bayan dipun iringi pasar tangga Reboko. Menika wiwitan saking dawa dandang buluk kelok 6. Monggo Mas Nun dipun siapkan. Sehat lagi lagi. Amin ya Pak. Bayar bayar. Monggo pasar tangga Reboko. Terus kumandang ing para sesami terus kantar kuntara kaloka pasar tambak kang asmane maluri adat luhur campur atok kang tondo
tekad sami pasar tambak ngerap menika lakon pasar tambak Ngrembaka. Iya ya Pak, para tanggung sawengi lah mikir ya dibantu karo kanca-kanca pengrawit Sinularas. Oh nggih nggih, menika son AA menika nggih warga Sribit hebat. Pripun? Aklano audio. Oh nggih. Kagunganipun Mas sinten menika? Rung. Mas sinten? Oh Mas Sabar nggih. Wah ngapunten kalau ben nate messenger kok ngantos kula supe nggih. Pangapunten mawon. Coba no garingan lagone pasar tambak Ngrembaka iku cakepane. Mbak Puji monggo cakepane garingan dipun raos ngangge pelarasan gamelan monggo. Asal nangis sih. Keng buka celuke niku. Napa keng langsung keng inggil nggih boten apa-apa. Langsung. Nggih. Kalau gendang ora waduh. Nggih monggo nek sing gendang turun. Mang beseli riyen sing gendang. Kene-kene kleru ketara. Oh nggih lho niki goleke ganyang kok. Ya pantes sih. Nah, rupane sapa iki? Tuwa ngene. Iya dimaklum. Iya. Nggih. Kacamata Rin. Iki sing tulisane sing piye kuwi? Oh, lho nyale tulisan. Oh iya. Nggo, kacamata buntet piye? Apa kuwi? Enak pokoknya nggonaku sesuk. Yo.
Iki yo ben ora lali sing pasar tanggak tema sing tahun wingi pasar tanggak Kumandang yo perlu dimulai mergo apa ora liya yo sejarah isone ana pasar tanggak Remboko iki yo mergo saka pasar tanggak Kuncoro yo saka pasar tanggak Kumandang uga ngono monggo pasar tanggak Kuncoro monggo Bu Nopi dipun siapaken Kuncoro saking buka bonang masakan monggo dipun cawisaken rumiyin supados menika para rawuh sami pirsa menawi pasar tanggak menika taun ke taun menika anggadhahi tema ingkang benten-benten ngono monggo vokal tunggal mangke Bu Novi monggo Lagun pasar tambak Kuncoro ingkang kala wau pasar tambak Remboko punika lanjutan tuwa piyambak menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten carakan nggih sagadu ing nalar punika kula nggih boten saged piyambak ugi dipun bantu saking rencang-rencang pekarawit menika sedaya iya matur suwun iya lho malah sehono siji kas pasar tambak Kumandang ayo diaturake mengko gek nutukake lakon oh iya yo Pak pasar tambak Kumandang niku anggitanipun Pak Giro oh iya saking Sumber Lawang oh nggih
monggo dipun cawisaken rumiyin. Oh, siap. Iya, monggo. Monggo. Pemandangan di kalipun Pak Bunda Budi. Terus yo, oh iya yo Pak. Ayo nutukake lakon. Mergo iki lakon isih bawa kae kok pasir ban jaba golongan